sak usuan enten apa Pak Heru? Nemani suaramu iki lho, ben ora melenceng ke wilayah nada ngono maksudnya. Kopi Pak Yoyo jebule. Iya. Kopi. Nggih. Biasanya sinjen iki siji ditinggal omong, loro tinggal joget, loro-loro dhewe ra krasa. Ayo. Lah niku kula. Ha iya. Ora. Awakmu iki pas terus. Nano. Itu nanti Pak Yoyo, pertama itu bagus, nanti lama-lama itu meletre. Itu memang ciri khas saya seperti itu. Iya. Sabar ya Pak Yoyo. Kekurangan itu lamun kok digarap dengan kepedean malah jadi kelebihan. Loh, saya tuh orangnya pede loh Pak Yoyo. Iya. Pede, ikhlas, baik hati, tulus, ketumplek-blek teng kula. Iya. Hati-hati dan juga mancing hati-hati. Karena di tenggaran saya itu ada satu benda yang kayak gerak-gerak gitu loh Pak Yoyo. Ora pakai orang bahwir ya Pak. Kalau kan sungkem loh, oleh Mbah Wir. Nah terus Kalau wedi tenan kali Mbah Wir. Yoga sakmene kae niku sing mboten kula pekewo niku sing kula pekewo namung siji Mbah Wir. Pon pati kula teng Mbah Wir. Pokoke ngerti dilirik Mbah Wir pun dredeg lho, kecer apa-apane Pak Yoyo. Lah nggih. wingi ra nyembah ya kecer kabeh. Lho niki ciri khas Pak Yoyo. Ah, ciri khas. Iya ya. Oni Mas Kang. Lah tenang toh Pak Yoyo. Pak Yoyo kemarin ngajak bicara terus. Ya wis tenang. Pak Yoyo diam. Ini kan panggung saya. Ciri khas wong wedok ngene iki angger salah disalahne wong liya modele ngene. Mun. Mau meneng ya iso salah wong wedok ayo. Eh gue gelare ya ngono. Kalau Pak bareng selingkuh Pak ya ampun. Awas nanti kowe aneh-aneh. Aku meneng bilang ya. Benar. Nek aku di proses aku ini arahi ning aku enggak. Iya ta ya. Hawangnya Kudune lak wae, wae. Wae. Prangene paksa. Mbak Fer, saya jangan dilihat Mbak Fer. Mbak Fer jangan melihat saya. Mbak Fer itu nek iping nyerang delok kowe tutupi. Wis nepeti imam baru iki dhek. Nika kepet sing numbasnya kula lho Pak Yoyo. Iya, Pak. Banyak urusan titik laras. Pratene apa kesal? Bojone tuti di dalam. Omong dalam langsung digecek mungkin. Mboten diwet-wet soalnya nggak ada wanita seperti saya. Enak. Diwet-wet lah. Godaane angel langka ngeten iki. Ayo. Nek saiki wis kebal biyen anggere penumpang klasik dhewe masuk angin. Jadi. Cepet Nimas uga Parandanan Cibubur. Jinjit sisih. Oleh kabar sisih kan jinjit. Nanging
Pak Surati. Nanging wanci dalu Pak Surati wis mikir sultan ngarep kudune aku le nembang ora karo Mbak Kritik kudu liyane. Balik parah wong iki. Lho niku nganu niki wae pun kula keijapan. Sinten japan. Kakang Kawah hari ini Pak Surati sok tahun depan ngoten niku. Kakang Karah. Piye Mas Taslim? Lho, yo gak apa-apa to Mas Dar ngopo to? Sampeyan iki. Tan ana ingkang ngrupeda nyuntak tresna nadyan mung srana. Aja nyepelke lho, tak dadi kaya ngono kuwi agak dua-duane anake dadi kabeh. Sing tirakat sing lanang. Kuwi pendayane apa? Justru doa seorang ibu itu yang manjur. Alah, iya, tembus di langit Pak Yoyo. Aku yakin begitu nang sing lanang utuh ngalahan manut, sing wedok piye meneng. Warga Punta Dewa lah, ning rabi karo sing jenenge Bergasaan. Kebiasaan orang ngono to Pak Yoyo. Ngene-ngene ya ndayan. Bergasaan yang sobat maksudnya. Sapa to? Sapa to? Sapa sing ora kedanen karo aku? Sapa yoga-yoga teko ana sing tak paringi sapa? Sapa? Nang teko siji-siji yogane sampean sing tau tak paringi sapa? Ya sapa tak paringi ngono ki aneh. Yoga sandet ngono iki salah siji. Aku biyen kok iso ngono piye lho. Terus nanti pirang-pirang sasi. Ngoten niku terus sesukne ra mangkat. Arep metu. Buatan maksudnya Pak Yoyo. Iya. Pak Yoyo. Ngerti? Minta tresna mung nadyan mung srana piranti. Nana. Lah kula isane ngoten niku Pak Yoyo, nek kon sama ya enggak mau. Itu sapa? Gambaremu Mas. Muga ngepokoh. Gambaremu. Oke. Energimu iso ngrusak rombongan iki. Lho, sapa to Pak? Aktif banget. Sapa to Pak Yoyo? Sing ora tak rusak sak rombongan iki sapa? Kabeh tak rusak Pak Yoyo. Ayo. Kok sik to Pak Yoyo? Aku to sing nyekel aku kok. Di sini aku punya panggung aku. Mang takon Pak Surati to ora percaya. Lah mikir-mikir kok sing gede
Pati ingkang rumiyin nggih lenggah wonten Semarang wonten ing pedurungan Perumahan Golok. Sapa? Bu Kastiah. Bengi saben awake dhewe live streaming mesti ya mesti mirsani. Apa? Live streaming. Ya. Berarti nanti sak rampunge aku tancep ae langsung di WA, selamat istirahat anakku. Ya. Kuwi ibune kancaku mbiyen plekku ya kuwi Mas Ari Bodro Setiawan. Heeh. Angger kangen karo putrane mesti mirsani awake dhewe. Ya. Sehat panjang umur Bu Kastiah, sedulur waras. Menika ingkang nembang nggih Sang Bathari Permuni. Mendah paya Simpang Lima Ria Lapangan Pancasila Semarang Kumandang Pranata Sebagungan Sasana rakyat lebih ati Ing Jawa Tengah kosong petandangmu Jalur